Tom, si trek derek. Hai Katie, piye kabarmu? Piuh, kue banter banget. Angel oleh gugodak. Wuhu, kepenak iki. Hei, hati-hati, mobilnya nih. Rodok penak dalane yang kene. Ambekan dhisik. Hai Katie, hati-hati. Oh, Katie, kue ora apa-apa? Tak celukno Tom. Dheweke bakal dandani kue cepet. Enteni yo. Hey Tom, Katie si mobil Kit lagi kena masalah. Kue bisa nulung? Dang ayo Tom. Menggok kiwa Tom, mantap. Menggok tengen Tom. Ayo nuju marang dalan gede. Kita wis ape jujo. Delok Tom, iku Katie. Ayo cepet diparani. Hey Katie, Tom ing kene. Wis ojo kuwatir saiki. Kue wis ketulung. Kita bakal gawa kue marang garasi Katie. Wis siap Tom? Ayo budal. Lah iki, kita wis jujuk marang garasi saiki. Katie, Tom bakal meriksa kue saiki. Yo Tom, Katie butuh roda. Apa sing iki kena? Ora bisa? Iki roda traktor. Sing iki? Ora bisa? Apa sing iki kena? Mantap. Sip tenan Tom. Yo, betul kue. Kita kudu ganti lawange. Penyoke kegedean kanggo ditandani. Lawang sing endi sing bakal kok cipek Tom? Sing iku? Ora? Piye yen sing iku? Ora? Piye yen sing liyane? Yo, lawang iki pas tenan kanggo Katie. Warnane uga cocok. Mantap. Saiki ayo diganti selebore. Katon wapik saiki. Katie seneng banget pastine. Mantap. Piye menurutmu Katie? Hey Tom, apa sing ana ing pikiranmu? Arep metu? Kanggo apa iku? Hey! Koyoke Katie bakal diumbah.
Wow, Katie, kue katon kaya mobil anyar. Dadi kue siap budal? Api. Sampai ketemu maneh, Katie. Lan hati-hati karo watu. Sampai ketemu maneh, Tom. Dadah. Hey Jeremy, hati-hati. Awas. Oh, Jeremy, kowe ora apa-apa? Tak celukno Tom si trek derek ben dandani kowe. Enteni ing kene ya. Tom, hey Tom. Jeremy si taksi butuh bantuanmu. Ayo, dang cepet. Menggok kiwa, Tom. Oh, sik, lampu merah. Wayai mlaku. Hey, Jeremy, Tom ing kene. Dhewe bakal nulung kowe. Wayai budal marang garasi, Jeremy. Ayo budal. Kita wis jujuk ing garasi. Dadi bakal dipiyake iki, Tom. Yo, ayo dimulai saka tebeng ngarepe Jeremy. Pasti rasane loro ya. Sing iki koyoke pas. Kowe wis katon apik, Jeremy. Saiki ayo didelok mesine. Oh iya, kita butuh ganti mesine. Delok ing rak iku, Tom. Apa sing iku bakal pas? Dadi ayo dijibel mesin lawase. Lan diganti karo sing anyar. Api. Oh, delok iku, Tom. Retak ing kocone Jeremy lumayan gede. Ayo diganti. Yo, kita bakal gunake penyedot iki kanggo buka kacane. Siap, Jeremy? 1, 2, 3. Saiki opo sing iku kena, Tom? Oh, oke. Sing iki kegeden kanggo Jeremy. Piye yen sing iku, Tom? Api. Mantep. Oh, plang ing dhuwur iku koyoke ugal-agil. Piye menurutmu, Tom? Tom, kowe duwe apa sing dibutuhake Jeremy ya? Mantep, Tom. Dadi sing endi sing kok gawe? Sing iki, Tom? Dudu? Piye yen iki, Tom? Mantep. Saiki copot pelange. Plang sing anyar katon mengkilat lan apik. Jeremy katon seneng. Dadah, Jeremy. Kue barang, Tom. Dadah.